Caras ing kelegan dalu mangke wasana wilujeng hampir sani ngantos purnandingan dicara nuwun tok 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 Piyong. Iki mau sing sinden suarane demit. Sepinem brondol. Piyong, Bang. Nggih, Gusti. Gusti Putri. Inggih Gusti Putri. Kewajibanmu ing pepungkuran napa wis rampung kabeh, Piyong? Sampun Gusti Putri. Ngene ya, Piyong. Sarene aku ki mau wis suwe banget kapang karo Kang Mas Sido Paksa. Aku mbayangne sing Sido Paksane koyo Wong gagah, ganteng, gede dhuwur, bagus lah pokoke. Lah iya. Bagus. Lah ning kok terus sing dadi mondol ki lho. Aku bayang aku terus pudar. Kuwi Sido Paksa pas kena kencing manis lho. Tapi ya wis mari kok. Ayo do, Sido Paksa. Metu. Tok. Tok. Dan anak sidrak. Baik. Duduk. Tok. Ayo patut kan Sido Paksa. Tok. Wah, apa ini gerak? Tok. Gila kita arkam. Dang. Cuang kemutuk tokone. Dang. Toprak sewang yo taktuk tok. Ngetuk iki terus apa enak. Bintang tani kok ming takuk. Wayahe omong. Duduk. Kang Mas Sido Paksa. Nyapa? Lho kok nyapa piye to? Kowe iki manten anyar arep pamitan karo bojomu tugas negara diutus karo Sinuwun Sila Adikrama. Ora suwek raimu lho. Ngono lho. Goleki bala pitung plenthung nang Pertapan Majasem Ya kowe iki tangga plenthung-plenthung ning Majasem. karo sambilanang Yayi Sri Tanjung. Kang Mas Sido Paksa wis tak mentolo-mentolok nih. Iki pokoke bayang aku iki Gus Aan ngono iki. masa Gus Aan. Gus Aan dirembeki. Gus Aan nganti oleh guyu nganti geblak lho. Bersana no. Auto kemana aku bayang nih ngono wis. Yayi Sri Tanjung. Nek aja nemen-nemen wae madhep rene. Lah nyapa? Mondol ambune solar iki. Bape kaya batang kok. Ya iya. Jane cangkem apa WC. Nyapa? Iya ya. Lah ya rayo kaya sak piteng jarene. Yayi Sri Tanjung. Kang Mas Pate Sido Paksa wonten menapa Kang Mas kok rabi randat lawuh panjenengan wonten ing Taman Sari Kang Mas Sido Paksa kula sampun ngrantu rawuh panjenengan kini menapa panjenengan kok mboten kondur-kondur kula sampun kapang sanget dumateng panjenengan Kang Mas duh Kang Mas Sido Paksa menapa panjenengan mboten emot Ya ampun. Lek kok iso nesuwi lho. Suwi lho piye ta? Ngomongku kapan? Ngomong Ini kene ra kecap, kono rong kecap. Kene rong kecap, kono patang kecap. Terus sampai aku gak oman kecap-kecap. ya kecap karo jarian ya. Lah piye? Ya ta mah. Ngomong ah. Yayi Sri Apa Tanjung. ta ngomong? Ngomong ndang cepet ndang taktek sacet-sacet ngono lho. Yo. Woi le ramu. Yo. Kowe iki pateh kok iso wedi karo bojomu lho. Lah nek ra diparingi terus piye? Wong lanang kok sampe wani karo wong wedok nek gak diparingi terus nasibe piye? Apa arep di anu. Ayo. Gedang. Kemang. Kamu cepet. Yo. Ndang sacet. Nyapa? Karepmu nyapa? Yo. Ndang, cepet. Yo ngene iki lho. Iki toprak apa wong padu? Wong Toprak, lanang wong lanang kene njaba kaya macan
nang ngarepe wong wedok ya koyo kucing nganggo.